diparake ngendi? Kulo nafsi dail kotul maut, wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Kowe nyapa kok ngombe ngopo? Wafiru ilallah, dibalekne karo Allah. Nyapa sampean kok ngombe nyapa? Enak ora jajane? Aja seka atimu wis tak cukupke nalikane aku ninggal aku ya siramu asa aku kudu sampai terus Satu lagi Mister Mendem dari Mayura. Oke, siap. Ya, iki piweling bahwasanya di bulan Ramadan ini lagunya Mister Mendem. Mister Mendem. Ngepaske hawa. Arah ini ya. Master Mendem. Satu lagu lagi. Kayak sama Mas Buduk. Oke. Ya. Kakek penting sesuk tuku berat ora tak anggap penting anak bodo waret aja muna-muni tuturi kaya buyai kita wae yen mentem wis losor
kuat mendem kuwe ora kumat. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Siapa iki? Mas Jo Kluthuk. Ya anu lagi Ustaz Klitik lagi. Sampean pun kula kandhani pun ngombe-ngombe, jamanipun jaman tuwa, jenengan wis saya tuwa, arepe diparake ngendi? Kulo nafsi dail kotul maut, wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Kowe nyapa kok ngombe ngopo? Sapa ya mbok nukokne aku? Lho, wong aku tuku dhewe. senajan to sampean tuku dhewe ning sing rusak ya sampean dhewe, ning dampake ning gone keluargamu dhewe. Mesakno bojomu, aja omben-ombenan. Iki ngono minuman setan. Nek iki mbok ombe terus setane ngombe apa? Nuturi aku apa wis keluargamu wis wis niki sempurna. Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Fafiru ilallah, dibalekne karo Allah. Nyapo sampean kok ngombe nyapo? Enak kurang jajane. Lho ngomong doae sampean. Ora wae iki banyu putih kok ora. Astagfirullahaladzim. Boleh piye? Astagfirullah. Urun 50 ya. Ora iso. Ayo berhenti. Berhenti minum. Lagi berhenti. Saya arahkan para alim ulama nate ngendikan sapa wonge sing bisa nyingkri pekat penyakit masyarakat uripe bakal manfaat. Gandula sarunge yai. Ndenge tak gandul lah kok sarunge melorot yaine ra katok. Eleh lambemu. Kok iso. Kalau ombe gak kecing. Ayo. Kalau ombe kayak itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Delang. Waalaikumsalam. Oh, yai tuwek. Dalang ki adalah makrifat pemimpin. Dik, Dalem. aku putune Kaji Ismail. Dulure Gus Idam turun ngono. Terus kowe arako sak enakmu, jenengku asline Gus. Turunanku kabeh Gus Nur, Gus Muhammad Saleh, Iya Gus asine. Gus Sun Gondrong. Iki asine ya Gus. Apa ya kuwi? Iya Gus. Apa kuwi? Ya Gus ya. Gus apa? Ya Agus iki. Kowe ora ngerti nek aku asli. Ora ngerti urutan. Nek iki asli Gus. Nek aku ora tak duduk-duduk. Nek niki ra kritik asli. Yen tinggal ndamel saka pantes to? Pantes. Ndamel sarung ya pantes. Pantes lah dunia. Niki sik terah saking Sunan. Nah, kuwi. Sunandar. Ngawur ae. Aku rumangsamu biyen yo nyantri kok iso. Sik golek. Ayo, tak terusne. Tak tuturi ngene lho. Jogen tuh karo mendak kok sikile. Lah jajal. Mendak iki Kok ngendi iki mau? dengkule ditekuk. Ora tak gagas. Ora tak gagas. Sampean wae. Astagfirullahaladzim. Sampean wae. Aku tak terusne ngaji iki lho kok iso. Aku ngene. Masya Allah. Jangan kamu berbuat Aku gini. ngene nakal. Lah kowe nakal. Kamu jangan berbuat gini. Sekali-sekali kamu Lebih begini. baik. Aku golek ngombe ya ditonton tuh. Nah, ngono lho. Wa ma'akum aina makum. Nah, iki lho. Iki. Aku sama kita tak percaya. Apa kuwi, Bos? Anu. Tuhan itu selalu bersamamu. Nah, kuwi lho. Kowe aja wedi kliru, kowe aja Kowe wedi. kudu isin karo Gusti Allah. Nah, kuwi lho. Aku kok Nyapa, Mas? Apal imek kuwi tok. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo arep. Aja mengamuni nuturi kaya bunyai. Kita wae yen mendem wis rasa dhewe.
kancaku leren non dugal Aduh kalau kuat mandang kowe ora kuat Satu lagi. Satu lagi. bahasane iki pangkas satu Wong lek kuwasa ya. Oke Mas, Mungkin, pelan mungkin. bebas. pemimpin ini bebas Mulai ketoprak aku